Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik para Rama Suster Bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Rama Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Selamat tahun baru. Dinten menika kula panjenengan griyayakake siji sura. Tumraping tiyang Jawi lan Islam, tentu siji sura utawi satu Muharram menika dados tahun baru warsa enggal. Lan tumraping kathah tiyang sing tasih ngugemi kejawen malam siji sura dadi malam tirakatan. Yen Bapak Ibu griyanipun cedhak kraton menika mesti terus nderek tapa bisu lampah mubeng beteng. Nah menika kangge srana introspeksi utawi evaluasi sajroning setahun sing wis kelampah aku kepriye, terus bangun pengajeng-ajeng setahun sing badhe kalampah apa sing pengin dak gayuh. Yen umpamane Bapak Ibu mboten saged tindak wonten ing kraton ngubengi beteng, nggih teng griya kemawon ngubengi griya ning aja telanjang nggih, beda nek telanjang. Tapa bisu ngubengi griya menika nggih saged. Tentu ingkang dipun penaken nggih tapanipun. Sanesipun menika sasi sura dados sasi sing angker, sasi sing wingit. Mila tiang-tiang Jawi ingkang tasih ngugemi kapitayan menika sajroning sasi sura mesti ora bakal nganakake maneka warni hajatan. Mbuh kuwi sunatan, mantenan, lan sanes-sanesipun libur total. Mila yen sasi sura menika rada enteng ning mangke sak bari sasi sura biasane akeh meneh undangan. Awit menapa sasi sura sing wingit sing angker menika sasi suci. Yen awake dhewe nganakake hajatan ing sasi suci tumraping tiang-tiang Jawi rikala semanten rumaos ora pantes, aku ki wong dosa ora bakal kuat nganakake hajatan ing sasi sing suci banget. Mila terus dihindari. Biasane sing kuat nganakake hajatan sasi suci sura menika nggih para raja utawi ratu. Mila ngantos titi wanci jamane awake dhewe sak menika neng kraton anggere sasi sura ana grebekan, ana sekatenan lan sak piturute. Lajeng tanggal siji sura biasane ya dadi saat jamasan pusaka. Bapak Ibu sing tasih kagungan pusaka, mbuh keris, tombak lan sanes-sanesipun biasane diresiki dijamasi supaya apa ben ora neyeng. Tumrap kula pribadi jamasan pusaka menika ya kangge srana ngrawat kabudayan supados mboten rusak, mboten bebayani. Waosan Injil dinten menika nggih yen digathuk-gathukake sacara kejawen Gusti Yesus ing wiwitan sura menika sembahyang tapa broto tapa bisu nutupi babahan hawa sanga sembahyang ing ngarsaning Allah. Lan wonten ing sembahyangan menika Gusti Yesus ngunjukake atur panuwun ing ngarsaning Allah awit kekeran dalem
ingkang winedhar dumateng tiang-tiang alit. Sembayanganipun Gusti menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami sing rumangsa wong sekeng sing ngakoni wong dosa ning tansah ngudi pamartobat lan bangun gesang enggal ingkang sansaya selaras kalian sabdo-sabdo dalem. Awit kanthi kula panjenengan ngakeni dados tiang sekeng, awake dhewe tansah ngupadi tinarbuka dumateng Allah. Nah menika ingkang jalari kula panjenengan tansah pantes nampi misteri iman kapitadosan. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Nanging saderengipun kula tansah nyuwun dumateng Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah adik-adik nyengkuyung channel kula nggih kanthi subscribe ingkang dereng, like lan komentar saha tansah midhangetaken renungan kula supados penayanganipun sansaya tambah matur nuwun sanget. Konjo ing asma dalem Yang Rama, Sang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karso ngantiko dateng kawulo wonten ing asepen ing telenging manah kawulo. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawulo mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawulo maos lan mirengaken sabdo dalem kawulo sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Wawasan Injil kapethik saking Injil Matius bab 11 ayat selangkung ngantos dumugi 17. Nalika samono Gusti Yesus ngandika mangkene, pinujiya Rama pangeraning bumi langit, awit prakawis-prakawis menika sinengker tumrap para wicaksana tuwin wasis nanging kawedharaken dhateng lare alit. Mila makaten Rama ingkang dados karenan dalem. Kabeh wis dipasrahake ing tanganku dening Rama. Ora ana wong sing mangerti marang putra kejaba Rama lan ora ana wong sing mangerti marang Rama kejaba putra lan sapa wae sing diwedhari dening putra miturut sakarsane. Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti. Kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus ngaturake panuwun ing ngarsa dalem Allah awit perkawis-perkawis bab Allah Yang Rama menika winedhar dumateng lare alit lan boten winedhar dumateng para wicaksana lan wasis. Nah menika kadang kala yen kula limbang-limbang kraos aneh. Ngopo kok Gusti malah matur nuwun ing ngarsaning Allah bilih kekeran bab Allah Rama menika winedhar dumateng lare alit, dumateng wong-wong cilik, ora malah winedhar dumateng wong-wong pinter, wong-wong wicaksana. Menika lak aneh nggih. Kadang kala ana ing urip bebarengan, mbuh kuwi ning masyarakat apa ning pasamuan, gelar menika lak penting nggih. Yohanes Kristianto SS S Phil M opolah gelari itu banget. Menika mratelakake bilih pendidikane kuwi dhuwur utawa akeh. Apa meneh ngarepe sing ana gelar nggih, profesor, doktor, dokter lan sak panunggalane. Wah, menika luar biasa. Ing tengahing masyarakat ora baen-baen. Kadangkala kapinteran utawi pendidikan sing dhuwur
dadi kesombongan. Sansaya dhuwur pendidikane ora malah dadi andhap asor ning dadi sombong. Semantun ugi wong wicaksana, wong sing wis pengalamane akeh, ora dadi andhap asor ning sok-sok malah pingine nguasani, pingine ngukup, pingine merendahkan yang lain. Nah menika sing marahi tiang-tiang wicaksana lan wasis rumangsa wis ngerti sak kabeh, wis sampurna sak kabeh, saengga mboten butuh Gusti. Ning wong-wong cilik, lare-lare alit menika pribadi sing tansah tinarbuka dumateng Gusti. Ah, wong-wong sing terbuka menika sing gampang diparingi wisik, paringi pemahaman, paringi hal-hal baru ana ing urip. Pinujia Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.